Kaget nyong ngain. Priye Dan? Ah. Aku kira gini. Nyong nganu ngarep pengen bojo nyong bar bodo. Arep bojo kowe? Alhamdulillah, katanya bojo. Nyong lagi galau iki mikir dekor karo rias iki pernah ke entah ke piro. Karo iki nyong lagi luru. Nak masalah gue gampang. Nak masalah luru gue langsung gue milu nyong gue. Kemarin gue nyong rekomendasi sama lek beres paman. Yo, gendong kok nih. Gas. Kemarin gue nih. Kibang iki. Iki lho Bang, RF manajemen iki lho. Di ora demen kowe iki. Wis tapi rekomendasi komen iki apa ora larang iki tempatnya kok iki. Milu ae. Iya, bone. Iki langsung mlebu ae, Pak, iki, Pak. Iki sandal gue ndi kowe? Lah kok ilang nang ngene? Ora man. Oh, alah. Ini. Iki lho. Wah. Walah. Iku. Wah, tunggu iki. Iki apa iki? Walah. Ya apa iki? Iya, istimewa paman karo mbak Nyong ora bakal ecek-ecek iki blok. Apik-apik maning iki nyalun. Meki opo kowe? Sarung. Gas tak temono bose kowe. Di bosnya di. Monggo. Tripur Mas. Iki Mbak Iza sing duwe RF manajemen. Oh, Mbak Iki jebule. Mbak. Nggih Mas. Ajeng nikah napa? Nggih. Nggih, ajeng tanglet-tanglet monggo. Mriki mawon monggo. Mriki Mas. Sing aku nambang ini sopo? Lah kowe yo kowe. Monggo Mas. Mriki mawon lebet. Oh, nggih. Monggo pinara. Iku. Nggih monggo. Nih, terus Di. Mbak Riza Fitri Ulangi lo sertifikate pesake por. Lo kading dhewe kuwi. Dia terpercaya, Bang. Oh. Istimewa pemain piagam hargane itu lo pesake. Ini nak kowe mrene arep bojo wis ora bal salah. Langsung oli takon-takon wae. Arep model sing koyo ngopo kowe? Oh, Heeh, jan yo takon wae langsung. Penasaran nyong. anu Mbak iki yang mrene karo kontone kowe. Kontone kowe arep turu paketan dekor. Oh, nggih. Arep bojo. Oh, nggih. Nggih Mas, di RF manajemen iku menerima paketan. Paketannya mulai dari 15 juta sampai 20 juta niku komplit. Jadi komplitnya niku Mas, ada dekor, terus teratak, dokumentasi juga bisa Mas dari kami, prasmanan, sound system, terus juga dapat free henna, softline, buket, pokoknya